Dia kasih lemu. Mepetnya anu tanya ada mepetnya ndak wani. Pilih mepet ngulon. Mepet ngulon. Nah, sak mono kan. Mepet ngulon timbang mepetnya tan. Biar apa? Kopi. Barang nyedok ngulon. Oh ya teh. Tapi wong yo anu to Pak, apa sakmu iki timbangan kok kacung. Nah, kata-kata lur. Ya sakmene Kang. Apa PO kata-katane? Apa neh? Apa? Penting rokok. Endi? Masuk ngono. 50 orang. Lah wis pentek ngono. Iki ora bagian awakmu. Bah. Wong itu kan iki bebas omong. Yo, kamulan berduka, guys. Tukang mancing zong ya kuwi iki. Kamulan berduka. Mbak Siti Munawaroh rayate Pak Jarno. Omonge nang omah dan. Mangkat omonge. Dek semua koyo sik enek to. Kata-kata buat Mas Sompong gimana? Loh. Enggak nikmati kekayaan kuwi. Ora wis mangkat to Kang, aku diomong bakal wis mangkat. Iki lho aku diomong iki lho pojan kon. Sopo lho? Bensin lho sing ngomongi. Tas mangkat tok. Kamulan berduka, guys. Susah Mas, susah. Tuh mau cetuan aku wonge. Sapa? Kajian mlaku-mlaku wonge. Bojone Pak Jarno. Mbak Siti Munawaroh. Iya, jangan main esuk mang wis balik rene. Jangan main Kalau berkenan HP ya Mas. Wah, lorone esuk mang to. Ndak loro Kang. Witane omong hitam kopi. Ayo. Bon. Sopo? Iki kan? Nek mangan. Tadi siang. Sopo? Apenan. Piye Kang No kata-kata Kang No? Ah, kon semete padha rukun. Guyub rukun. Nggih, masuk terkendali 86. Yang ngene iki lho, guys. Yang ngene iki lho, guys. Setengah meter kali 2 meter. Cukup.